sujud ing kakung. Ora wurunga besok yen gedhe ngerti sejarah wong atuwane yen sing renah Kanjeng Pangeran Tohjaya ora wurunge kaya dene wong tuamu. Isine mung ngancam inancam paten pinaten dadine ora ana rampunge. Bisane rampung kuwi kudu mati. Cung. Ning kene ora ana menungsa. Mula wis wajib arepa kowe ora ndek dosa, mbah duwe dosa. Nek kira mati aku ora duwe palungguhan. Ning nek kowe mati iki ana walutru duwe pangkat, duwe derajat. Lho. Petak pateni kowe letakno jojoh karo pusaka bangka. Mudian. Aja nganti kok percaya putraku. Kowe putraku sembaraning daging kulitku pawongan. Prameswari, aku ora bakal merjaya marang putramu. Aku nyelametke wijining ratu ing Singasari. Prameswari, kanggo ndewasake si Punang Jabang supaya dewasa besok balekke kajayane Praja Singasari. Monggo lan tak aturi nampan putra panjenengan. Matur nuwun. Matur nuwun. Tanpa pitulunganmu mbok menawa iki dina aku ora bisa nyawang marang Prameswari, pawongan. panjenengan tak aturi lukar busana kaprameswaren. Nyandang sudra udakara 20 taun lawase. Yen wis jungkap si Punang Jabang kuwi dewasa, kena tok critani lakon ing Singasari. Sebab kuwi turun Anusapati wenang jumeneng ratu ing Singasari. Ing panjenengan nganggo jeneng Singlon. Monggo sakersa panjenengan aja nganggo jeneng Anggraheni lan lukar busana kaprameswaren. Panjenengan aja mapan ing Singasari. Munggah ing parden ing Gunung Bromo. Dewasake calon ratu Singasari. Mbok menawa kanthi dalan aku nyamur laku ing mengkone anakku bisa mudi tuwa bab tumindake Tohjaya. Ya, bakal tak ganti iki, bakal tak ganti aku apa sing